Wa ma ataitum mir ribal yarbu fi amwalin nasi fala yarbu 'indallah. Wa ma ataitum min zakatin turiduna wajhallahi faulaika humul mudhifun. Allahul ladzi khalaqakum tsumma razaqakum tsumma yumitukum tsumma yuhyikum. Hal min syurakaikum may yaf'alu min dzalikum min syai'. Subhanahu wa ta'ala amma yusyrikun. Wa ma ataitum. Wa ma uta apa wae ataitum kang maringi sira kabeh. Kowe ngekeki ning wong liya min riban saking kekean sing niat riba, niat untuk tambahan. Soale maknane iki bulan bali niki. Wa mau te apa wae ataitum kang ngekeki sira kabeh, ngekeki ning wong liya. Min riban saking kekean sing niat untuk tambahan. Maknane riba niku tambahan. Bi ayyu'tiya gambare araf yen to ngekeki sapa wong. Wong niku al-mu'ti pemberi. Ngekeki sean ing perkara. Oleh ngekeki hibatan kelawan niat hibah au hadiyatan atau kelawan niat hadiah. Hibah misalnya sing dikeki setara atau sak ngisore. Au hadiyatan to ngekeki hadiah misalnya kepengen ngekeki wong sing sak dhuwure. Tapi tujuannya lihat lubah supaya nyupre atau supaya golek sapa wong aksara ing barang sing luwih akeh minhu dibanding sek sing dikekno. Minhu dibanding sek sing dikekno. Fasumia moko den arani apa sek bismil matlubi kelawan perkara kang den supre atau kang dadi tujuane yaiku min aziyadati anane tambahan fil muamalati ing dalam transaksi atau ing dalam hubungan antar manusia jenis muamalah. Tujuane ngekeki liar buah supaya dadi mundak apa ikilah syek utawa ma sing ate tumbi sini syek fi amwalin nasi ing dalam aset-asete atau dunyane manusa. Manane manusa temen iki ayil mu'tana tegese manusa sing dikeki. Mu'tanan jamak saking kata mu'ton itu kados mustofainal akhyar. Dadi mustofa ati jamakna napa? Mustofaina kados wa innahum indana laminal mustofainal akhyar. Ayazidu tegese dadi tambah apa sih? Fala yarbu mongko ora iso mundak apa sek utawa yasku tegese ora iso mundak apa ma indawahi ana ing sandingi Allah atau menurut Allah. Ela sawaba tegese ora ana ganjaran ku maujud fi ing dalem ikilah sek utawa ma pokoke kula muni sek kalian manu sami lil mu'tina kedhi wong sing ngekeki. Jadi kowe ngekeki wong liya cek niat hadiah cek niat hibah tapi ning atimu motive suatu saat untuk lebih nopo banyak niku nak cara tiang-tiang sing sae wis dianggap riba. Paham ya? Kaya kowe dadi mantu mertuamu lara-lara betul kono balsem. Terus tujuane untuk Tegal. Ah iku riba no. Dadi mertua meh mati lara-lara ngelu betul kono konidin balsem. Anake kandung rapati peduli. Terus mantune luwih sayang terus wasiat Tegal dikekno balsem. Lah niku wong balsem kok entuke napa? Jadi ku haram cara napa? Iya, angel ngaji gue angel urip gue angel. Kowe ngaji aku lho, ngaji ngene loyal ngene tok njaluk swarga riba. Ngaji ra tenanan kok njaluke swarga itu riba. Jadi memberi sesuatu dengan niat mendapat lebih banyak iku jenenge riba. Jadi riba itu mboten rentenir tok. Semua transaksi yang ingin mendapat lebih banyak iku jenenge apa? Riba. Ada di mulane jegeman ke ngaji nang bus warga ngaji ra tenanan kok njaluk swarga iku riba. Tapi riba sing halal. Kalau mau ngaji terlambat gara-gara nih, kalau ditelepon pernah mbah kulo. Diamanati sing berat, jadi kalau kok kepikiran nganti lali.
Pernah mbah kula orang yang sangat-sangat saya hormati. Kula niku di mbah niku terkenal wali. Jadi gua adike wali niku pun kula. Jadi kula niku bingung tenan. Bapak didaftar wali, bapak biar rasul itu. Jadi kalau terang nongin masalah ini serius sekali. Mulai kalau suwun pokoknya nak ngamal itu sing ikhlas. Mulai kadang-kadang tiang dablek itu lebih apa? Mereka hasil dablek itu nak berngekek itu lah. Rian bapak yang ada nih tiang ngeten. Sudah kau anggap kau wong iseng. Wong iseng nggak bernopo. Lali. Jadi orang dulu itu istilahnya sampai uraan ngoten. Jadi kadang ilmu itu hanya bisa dijelaskan dengan bahasa yang sedikit uraan. Mulane wong iku aja geman gedeng wong uraan. Asal latar belakangnya wong alim, kecuali wong uraan dalan iku profesi nan. Ngeten kula terangno, kenapa orang alim itu sering beda dengan orang zuhud atau orang waroi. Ilmu itu kadang hanya bisa dijelaskan nganggo uraan. Tapi uraan sing ilmu lho, bukan karena uraan arogansi otoritarian terhadap orang lain boten. Misalnya ngeten. Riyen bapak kula nak nerangno sudah kau anggap kok ngising bar apa? Ternyata Rasulullah nyontokno sedekah kayak ngoten. Wong kok bar sedekah diudat-udat dieling-eling kaya asu, mutah, diombe meneh. Itu contohnya ya elek, asu gak bisa elek. Mutah, diombe meneh. Terus Kiai Jawa Nabi kok sapi-apike wong, ora ono akhlak Nabi kaya apik. Tapi kadang nak nerangno ilmu yo kadang kasar. Wong kok ngudat-ngudat utawa narik balik sedekah iku kaya asu mutah diombe. Terus nak ana wong kok arep-arep dikeki wong kemudian nak kiai ulama. Iku contone ning kono iku nggih ulama kiai. Waslu alaihim naba alladzi atainahu ayatina fansalakha minha fa'atba'ahu syaiton fakana minal ana wong mat dhisik yo tak kei ilmu, ya ulama tak kei ilmu. Tapi ilmune iku ilang gara-gara seneng dhuwit. Napa dene seneng dhuwit? Mergo ulama iku kadang ngrasa uripe iku jek suwi mikir anak putu. Iku kesuwen urip. Nah ulama tenan iku yo mikire sesuk mati. Dadi di dhuwit sak 100.000 cukup. Sesuk urip nah ya sesuk mati. Kan kok nak ulama tenan perasaannya kan ibadahlah seakan-akan kamu mati besok. Nganti wong nabung kan perkarane perasaane jek suwi. Bae roken ngrasa melarat, mergo nyongkone uripe suwi. Cara yakin mati sesuk saiki wis sugih. Mulane anggere ana wong kok ngrasa melarat, mesti keliru-kelirune wong, mesti nyangka uripe sugih. Cara kowe yakin mati sesuk, ndek 100.000 sugih ta? Sugih. Wis kere nyangka uripe sugih. Dadi nanti ono wong. Dadi mulane kula niku pede. Mergo wa'mal di akhiratika ka'annaka tamutu. Mulane kula tiap ngaji yang ngrasa pengaji terakhir, tiap salat dawuh Nabi kon koyo salat. Karena tadi kan urip ora pati berbiaya tinggi. Tapi wong iku tapi wong ya wong. Wong itu terus ngerasa uripe suwi, akhirnya nyiapno warisan, nyiapno mati. Ini cerita ulama, kira ulama ya tenang ya, biasa. Tapi kalau ulama punya watak seperti ini dikritik pangeran, walakinnahu akhlada ilal ardi wattaqa'aha. Tapi dia itu merasa abadi di bumi. Maknane urip dianggap suwi. Pangeran nyontono ya kasar. Nak ono kiai kok uripe nyangka suwi ku fa masaluhu kama salil kalbi. Kaya asu. Intahmil aliyal has au tatruhu. Mbok sentak yo melet, mbok bareng. Tapi kira usah muni kiai kaya asu. Neraka. Mergo logikane ngene, kula sering nerangno. Pangeran iku ngritik kiai iku sah, mergo pangeran iku atasane kiai. Lah kowe iku murid kiai. Walah. Dadi wong yo mikir, sing ngritik pangeran yo keben wong atasan. Lah kowe murid. Cuma aku ngomong ning sampean. Bahasa ilmiah itu bahasa yang enggak ono kaitane mbek akhlak. Ilmiah kadang butuh tidak akhlak. Butuh jelas ya vulgar, transparan. Mulane Quran biasa misalnya ngritik wong nggawa kitab kok ora iso nglakoni ya contohnya kama salil fimari yahmilu asfar. Mulane anggere ana wong alim mesti ana kasar. Ora usah mbok protes. Aku biasa ngamuk karo cangkemmu. Iku khas-khas wong alim. Terus kan niru cangkemmu musuh. Ajan aku ngomongnya sunnah mergo wong alim. Lah kan dosa wis ngomongnya musuh.
Ini cerita. Sebab itu kejo kaget. Misalnya Nyon Sewu kayak Yesus ya. Yesus itu kan jari anaknya pangeran. Orang-orang Kristiani itu mau muni Yesus anaknya pangeran, tapi rawani nyeritakno kelone pangeran itu kapan? Makanya Quran yang ngeritiknya gitu. Saiki nek aku dia anak jari pangeran, anna yakunu lahu waladu walam takul lahu sahibah kanca turu, kanca wedok. Lah iya wani nyeritakno dia anak kok ora wani nyeritakno piye carane kelak. Pangeran begitu. Makanya di Jakarta terus ramai dianggap penistaan agama karena sebetulnya itu ilmiah biasa. Kalau Allah punya anak lalu bedanya siapa? Sudah divulgar. Sing nulung kelahiran nih, sopo. Bayarnya piro pas kelahiran kan terus jadi panjang. Tapi saya pastikan dalam teori-teori ilmiah, Quran, Kanjeng Nabi sing jarene dan kita yakin tentunya akramul khalqi. Iku wae gak iso menghindari bahasa vulgar. Tentu untuk Nabi gak kita bahasakan kasar atau arogan, tapi tetap gak bisa menghindari bahasa vulgar. Karena ilmu itu butuh apa? Vulgar. Mulane wong alim mau coba padakno wong toreko beda, tradisine beda. Wong alim to miso-miso. Karena tadi ada ilmu yang harus dijelaskan dengan kasar. Misalnya nyontokno wong tomak, mbok contohno apa jajan? Wong tomak itu wong kepinginan. Ya sebelum raglum contohnya kama salil kalbi koyo. Tapi kowe ora usah anut Quran dalam konteks seperti itu. Kok Quran ngritik ulama, iku Allah atasane ulama, lha atasane ulama kok. Makanya ya, kalau Rasulullah itu kadang misalnya negur sahabat, terus kayak katut-katut negur sahabat. Lha kowe apane? Mane kadang wong salah kaprah, misalnya Mbah Mun negur putrane, terus santri ora pati seneng putrane sing iki. Jare Mbah Mun ngene cangkemmu. Iku Mbah Mun atasane kritik putrane salah kowe. Jadi wong kudu sadar napa? Kudu napa? Sadar. Tapi saya pastikan dalam tradisi ilmu itu memang kadang kasar kayak tadi pangeran ngritik. Bagaimana mungkin aku dia anak? Saiki critakno kancaku wedok iku sapa? Anna yakunu lahu waladu walam takul lahu sahibatun manan sahibatun kanca. Kok iso aku barane anak kancaku itu pacaranku piye, kumpule piye, terus piye kelahiranku piye. Terus kedua ono paradok. Paradok ini juga menghilangkan tradisi kasar, omongan kasar itu dadekno ilmu ku luwih gampang dicerna. Misalnya ini ya, rungono kan, misalnya rungono. Kan kowe cangkemmu misalnya karek modifikasi dadi ilmiah maksudnya. Jadi ini para pencangkem elek, tak kei ben dadi wali, teruskan cangkem elek, tapi dimodif dadi nopo? Ilmu. Misalnya begini. Pangeran nak ngeritik teori nak Isa itu pangeran, ngeritiknya mengenai tok. Mal masyihu ibnu Maryam illa rasul, qad khalas min qablihi rusul wa ummuhu siddiqah kana yakulani to'am. Isa dan ibunya itu durian sego. Coba sekarang terus kena cangkem elek, terus nanti kelihatan kalau Isa itu tidak Tuhan. Misalnya Isa, aku bakul bakmi, aku yuk Senin mana? Apa? Bakmi ya ini. Bukan zaman suka sering makan bakmi, jangan melarat terasa wes. Terus Yesus jajan bakmi ning Rufin. Makan bakmi entek rong piring. Alhamdulillah Gus mau ditamoni pangeran kula syukur entek rong piring. Lah terus piye kan? Nggih wareg Gus, ape bayar boten asal. Paradok gak? Kowe iso bayangno pangeran mangan bakmi. Terus misalnya alhamdulillah Gus mau dipinarai pangeran kula saged nyuguhi, saged macam-macam. Kita udare gelap. Wajah. Tapi kekacauan ini yang mempertegas bahwa Yesus tidak mungkin Tuhan. Jadi kadang kudu cangkem elek. Ora iso nerangno cangkem api-apian. Mulane pikiran nerangno yo kana ya ulah kok iso barani pangeran piunturan sego. Ya itu terus coba bayangkan terus ada orang cerita, alhamdulillah Gusti ini pangeran dolan teken kula aturi dawuh ketok lah. Lah pas dolan iku nempun lemes mundur. Lemes kirang mangan sekali mangan itu terus sehat malih. Lu kacau gak? Justru dengan penjelasan yang kasar ini menjadi jelas kalau Yesus itu tidak. Tuh. Lalu kejogeman gedeng wong alim cangkem elek. Kulo tetep cangkem elek. Tapi kulo sunnah. Nanti sunnah itu ada motif ilmiah. Nah cangkem-cangkem elek sing asli-asli kan tadi. Nah itu bisa dibangun sebetulnya untuk
Untuk apa? Ilmiah. Gak iso. Jadi ya tentu saya tidak mensifati Quran hadis yang kemelen. Kita menjelaskannya pakai itu. Cuma saya pastikan untuk bahasa ilmiah kadang harus kasar. Karena Nabi nanti ngendikan kulil haqqo walau kana murron, katakan kebenaran meskipun itu pahit. Karena kadang harus diredaksikan. Misalnya Pak Mustafa, kan gelem kadang aku nggawa jenggot. Lah yo ngerti jenggot sunah Rasul, tapi gelem gayane jenggot jebule turah turu kan tetep gelem. Mestinya ndak etis. Mungkin ngono iku ndak etis. Tapi itu satu-satunya cara bully, cara bully semua. Mustafa. Lah itu. Nah, Quran seperti itu. Mulane wong kuno nak darani nak didik wong gak medhit. Wah, sih ku medhit pecirit. Lah kok saged tae digoreng meneh. Bayangno medhit itu elek retek. Tae wae digoreng. Tae itu kan sesuatu yang harus dibuang. Nah, itu dijupuk digoreng meneh. Wes medhit-medhite wong. Karena dengan demikian itu mentakbeh, mentasnek, mentajin dalam bahasa Arab itu mengkritik, mencemooh medhit. Ben wong ra medhit ya dibasakno elek. Wong medhit iku wong sing taeke wae digoreng meneh. Wis paham. Akhire wong aku medhit itu wisen mergo koyo goreng. Iku dadi memang di antara aturan bahasa ilmu kita harus kasar, memang kalau terpaksa ya itu. Lah mestine kowe kan wis ahli, kasar-kasar gini wis ahli karena wis bawaan. Cuma kan gak ilmiah, masih untuk hadun nafsi kepentingan pribadi ini yang menjadi buruk kan. Cangkem elek kok. Demi apa? Pribadi. Itu udah boleh. Tapi kalau demi agama boleh. Jadi ngutek-ngutek wong dalam hal agama itu boleh. Masyhur itu nih gue debatnya Ibrahim bin Namrud. Mau ada pesta menyembah berhala, paginya mau ada sesajen massal, malamnya berhalanya diduduki kabeh kecuali sing gede terus dikalungi kapak. Ketika mereka tanya, siapa yang berbuat ini? Ya paling-paling Ibrahim, selama ini yang kritik berhala itu Ibrahim, dipanggil Ibrahim. Ini kan contoh cangkem elek, tapi tentu Nabi tetap ngendikan. Cuma ini cerita bahwa untuk kebenaran itu harus ngendikan sing kasar. Gem sapa sing lakoni iki? Yo takokno sing go pedang. Mau aku ramal go pedang kok takok. Ya sing go pedang ya berhala. Lah berhala gak mungkin ditakoki, wong ora iso apa-apa kok kon. Jadi tersangka sing wis ngerti ra iso apa-apa kok sembah. Coba gobloke ngono. Lah ora ya goblok-goblokan. Pertama nek Ibrahim digoblok. Wong kok gobloke kowe. Mung karuan ra iso omong kok kon. Nah kok. Lah kowe luwe goblok karuan ra iso apa-apa kok. Sembah ya goblok-goblok kan. Dari sapa Nabi gak kasar yo kasar dalam konteks iqamatul haq orang itu harus. Lah aku mau buat tirakwalat Mustafa tak pisoi. Tapi biasanya fikir kan malat gitu, dia akurasi. Jadi ya memang orang itu kadang harus kasar, tapi tentu fi iqamatil haq. Karena nggak ada pilihan manusia itu kalau sudah goblok, itu kan koyok arang. Nah, agak digodam sampai palu yang kuat itu udah bisa. Mau tidak mau akhirnya Allah pun dia tamsil yang kasar. Ya mau, anna yakunu lahu waladu walam takul lahu sohiba. Kena wani pangeran ini anak cerita no carane kumpul konco wedok iki. Terus paradok kabeh. Waduh bayangno pangeran. Kacau kabeh. Bayangno alhamdulillah saya hormat pangeran. Tapi dolan dengan kula ku semua lemes. Barang kula sukani dahar gumrega malih kok paradok gambaran pangeran kok lemes. Bariku gumrega meneh mergo bar mangan bakmi. Bariku seneng mergo disangoni kok kacau kabeh. Wes kacau. Tapi justru dengan kekacauan ini jelas sekali nak pangeran itu udah itu. Lalu pangeran oleh ngendikan unzur kaiban bayyuna lahumul ayat. Lalu karena yakulanit to'am. Unzur kaiban bayyuna lahumul ayat delok oleh kun nerangno cek gamblange sumangtur anda yufaku. Terus angen-angen kok iso ana wong sing cek keblinger. Pangeran jenenge terang. Aku len nerangno wis detail tarani mangan Yesus. Kok ijek ana wong sing keblinger ya iku nganggep iku pangeran. Mane unzur kaifa nubayyinu lahumul ayat. Sumangtur anda. Ada kalau suwur dia konco-konco sing hafal Quran kadang-kadang maca terjemah, kadang-kadang ngaji. Kok tengah ngaji kula, ngaji sinten mawon. Tengah ngaji Mustofa. Tapi ansal sama maksudnya. Sama urutannya. Wah. Tapi nangisan dia ngaji.
Berarti seperti pengeran, mikir nasib ora jelas. Eleng-eleng. Mohon kula terangno malih. Jadi tahjin ya dalam tradisi balaghah kesusastraan Arab. Iku ana tahjin, tasna, terus taubeh. Orang itu dikritik sedemikian buruk nak menawa dadi api. Ya jenenge napa? Tahjin. Jadi sekunane kuno misalnya gedeng wong kok akhlake elek, dasar kethek. Sekunane kuno nang Islam ya kuno kirogatan khosino dasar kethek. Wong ora duwe tata krama. Ya wong dhisik nak darani tata krama ya kaya kalau ono wong ra mulya kok dadi wong mulya mantune kiai gedhe ta mantune raja, tapi kelakuane gak bijak. Oh, kucing diraupi. Itu udah janjian orang seluruh dunia udahlah ya seperti itu. Kalau mangkel itu tahjin itu mengkritik dengan tamsil sing ekstrim. Itu kan ya memang mau tidak mau harus seperti itu. Sayyidina Ali nak semua mangkel mbek wong, misalnya ono wong nek mlakune gludak gedek semua wong. Jadi Sayyidina go WC ngalor ngidul yo melete. Karena WC itu kan ada tai, lawat tengah ada apa? Tai. Lan nek semua mangkel Sayyidina Ali nak ngadani wong cek som. Kowe ku nggo kanif-kanif WC nganggo kaf. Nggo WC kok melete. Ya kan mau enggak mau untuk menghilangkan kesombongan ke sadar nak ngalor ngidul go apa? WC. Ya itu memang, ya nggak ada pilihan, memang harus seperti itu. Tapi kalau suwon sampean terus cangkem elek. Cangkem elek jaran Gus gak cangkemmu itu sembrono. Nah ilmune padha lagi oleh anu cangkem elek. Nah terpaksa ilmune ra padha, kudu di akhlak, terus kudu di keapian opo. Akhlak ra duwe ilmu. Mau niru cangkem elek tapi ora. Terus pas ke cangkem elek aja muni alasan niru aku sedurunge wis elek. Dadi gak iso kae nuduk. Wis asli kan ya? Asli dari asli rapal 11. Ya mulai kalau suwon ini para mantu dan para anak-anak ora oleh gue yang mertuamu loro. Terus buat tukokno balsam, ibu buat teron puskesmas. Gue arep-arep nak no wasiat Tegal iki wae mulai. Haram itu riba gitu, apa? Napa? Riba. Jadi memberi sedekah maupun hadiah berharap mendapat lebih. Nah, iku jenenge riba, iku jenenge mantu rentenir. Haram memang. Cara hukum, ya tapi nak cara pangeran suwe-suwe halal ya ora rong pangeran apian, tapi nak cara hukum iku akeh to kelakuan mantu, akeh. Anake merantune Jakarta, sing anak asli loro telu merantune Jakarta, ning omah mantune tok. Ibu-ibu nak diservis kan sawon. Tuku balsem koyo ngono untuk Tegal. Bebot diterone puskesmas, kita perhatian. Coba nggih mantu ngalang-alangi anakku. Anakku malah dulu ya Pak. Sedungakno Pak semoga ketoke akhlake apik. Sesuai wasiat wis Tegal wekmu. Omah bangku ya wekmu. Haram. Karena kamu menservis ini untuk mendapat lebih banyak. Jelas takbire ku jelas. Yo, jadi contohnya apa? Bi ayu tiasean hibatan au hadiyatan liyat luba aksaro min. Jadi memberi sedekah atau hadiah untuk mendapat lebih. Kalau ngaji aku ini, ngaji ngene-ngene tok aja lo swarga riba. Tapi riba saya halal, tapi gue riba. Paham ya? Jadi mulanya hati-hati ya, mulanya ngendikan ulama-ulama, muamalah itu aneh. Mulanya dawuh bapak pula balik ngendikan. Usaha kena ben selamat ning dunia ku lomo. Repot wong ora lomo iku repot. Kayak saya ini kan kiai, sering ada orang salam template hormat. Makanya kula nggih sering salam template teng tiyang karena ya saya takut. Kula biasa tuku kitab nganti kuwatah tak kayak ana tiang-tiang iso tergelem mulai di kitab kesolatan sampai akidatul awam sampai kitab ageng. Ya delok-delok sing tak kei, tapi jelas kuwatah sangat kula ngamal. Ini bukan urusan ria, ini tradisinya ulama karena kalau kamu hanya mendapat itu resiko. Kamu juga harus memberi. Dan nggak apa-apa kita memperlihatkan sedekah karena menghentikan pangeran intukus sedekah fani iman. Kalau sedekah kamu perlihatkan itu bagus. Karena nanti kalau ulama itu nggak melihatkan lo mau demi menutupi sedekah wedi riya terus dia ini ikhfa nyimpen sedekah. Akhirnya sak kampung medhit kabeh. Alasane kiai ini yo medhit. Lah mergo sedekah mau ketok jare wedi riya. Lah akhirnya kampungnya darane dene kiai
medit. Sak kampung medit kabeh anut kiyaine, malah rokok kabeh. Lainnya kadang kita harus paksakan ibda intu butuh sodakot fani imahi. Sodakot kadang-kadang harus kamu perlihatkan dan itu bagus sekali kata Allah. Fani imahi itu terjemahan itu bagus sekali. Meskipun ya tentu ada pilihan wa intu huha wa tu'tuhal fuqara fawa khairul. Tapi tentu ya ada saat kita harus ya ikhlas juga sama. Tunjukkan aku ngaji kok ikhlas. Disalami template ngajine yang ngono, ora yang ngono ya sama. Dihormati yang ngono ndak ya sama. Saya ngaji begini itu konsisten. Sekue roh aku yang ngaji ini kira roh aku ya sama. Tunjukkan kalau kita ikhlas. Meskipun ikhlas itu rahasia, tapi tunjukkan, dilatih. Karena semua amal baik itu sebaiknya diperlihatkan supaya bisa ditiru. Mengenai kritiknya Imam Ghazali, sama lihat nanti di Ihya. Imam Ghazali itu cerita, banyak ulama zuhud yang mendewa-dewakan amal isror, amal rahasia, karena terbebas dari ria, terbebas dari penyakit ria. Oleh kritik Imam Ghazali ini. Lah gunanya apa? Allah ngutus nabi. Semua nabi diutus ini untuk memperlihatkan ngamal apik dan supaya ditiru. Umpama amal sing ditutupi luwih apik tinimbang amal sing dipertontonkan, tentu nabi kon nutupi amale apik kabeh. Ora sida ana nabi ora ana contone. Wah. Ya tutup to. Baleni meneh. Umpama ikhfa, menyamarkan amal segala-galanya terus nabi diutus kono apa ya Allah. Kan nyontoni kan? Nyontoni ben didelok umate ditiru. Nabi salat zuhur dhuwele. Terus piye ora men salat zuhur? Ben niru nabi lah, terus golek didelok dhuwele mergo wedi riya. Terus oleh salat zuhur nganggo anut sapa? Mulane banyak amal apik harus kita tontonkan. Mulane Nabi nak ngendikan ya sallu kama ra'aitumuni. Salli. Cung kena salat delok aku. Ya sudah delok. Gak apa-apa misalnya kayak aku ngomongin, ben kenapa ngalim, niru aku, wes mau tafsir Jalalain kayak aku pas mocon. Wae rofa, wae nasab. Ojo sampai wae nasab buat jerno misalnya seperti itu. Ya harus ngomong. Makanya Imam Ghazali mengkritik, fa'ayurut batin ajalu min rutbatil anbiya. Bahwa hum yu'linuna bil khairat, wa hum yu'linuna bil hasanat. Enggak ada derajat yang lebih tinggi ketimbang derajatnya para nabi dan mereka saat melakukan kebaikan ya dipertontonkan, diperlihatkan. Karena tadi kebaikan harus berkesinambungan dan itu harus ada yang nyontoni. Ulaikal ladzina hadahumullah fa bihudahum. Nah, soal nanti di hati atau amal tertentu oke kita ikhfa, misalnya tahajud. Menurut saya kalau mungkin ya jangan jamaah karena tahajud min awalil amri termasuk sholat yang enggak disunatkan apa? Jamaah. Itu pun masih ada ulama mengatakan kalau ada orang awam yang ingin latihan tahajud enggak apa-apa jamaah. Karena nyontoni, walaupun semua sholat yang enggak disunatkan jamaah itu bisa sunat kalau gue nyonton. Itu masyhur itu di kalangan ahli fikih. Ya piye? Ya memang harus seperti itu. Makanya semua ulama itu punya tradisi nak ngamal apik itu dipertontonkan. Karena tadi, coba sekarang misalnya kamu tahu caranya sholat karena Nabi sholatnya ndelik apa dipertontonkan. Orang tahu kalau zakat fitrah itu 1 sok atau 2,5 kilo. Karena Nabi kalau 3 zakat dipertontonkan. Ini loh dong sedekah kudelok, nak fitrah mau sak ini. Ayo contoh pone haji malah. Nabi ngendikan khudu anni manasikakum. Kan dari Nabi nak kalau haji sebuti, kowe melok haji. Pas Nabi haji itu yang ikut itu 114.000. Catat itu yang ikut Nabi haji waktu itu 114.000. Karena semua diumumkan Nabi, ayo ikut saya haji. Kemudian melihat apa saja yang saya lakukan ketika haji. Khudu anni manasikakum. Kemudian Anda meniru cara saya haji. Itu dipertontonkan apa delik? Dipertontonkan. Kemudian sekarang orang mendewa-dewakan amal ikhfa. Alasannya ben gak riyah, ben gak ujub. Kenaan wong medhit. Ora tau sedekah, ora tau nyumbang masjid. Ya sedekah ta ora ana wong roh. Ora tau mulang ta apa? Ya mulang ora ana wong roh. Mulang jin. Mulang ora ana wong roh. So, aku ya sering sedekah ora ana wong roh ya, kok demenane ora ana wong roh. Paham ya? Jadi orang itu gak usah berlebihan. Makanya oke. Ngamal baik ya gak apa-apa sekali-kali diperlihatkan niatno mensiarkan kebaikan. Tapi ya ada jatah-jatah yang amal
sirron. Makanya Sayyidina Ali kalau punya uang itu dibagi 4 masyhur. Mergo jare Sayyidina Ali gini, satu-satunya orang yang ngamal 4 di satu hari itu saya, kata Sayyidina Ali. Mergo ayat nama alladzina yunfikuna amwalahum bil-laili wan nahar sirron wa alaniyah. Sehingga Sayyidina Ali, saya punya uang 4 dinar, yang satu saya sedekahkan siang, yang satu saya sedekahkan malam, yang satu saya sedekahkan secara sirron, yang satu saya sedekahkan secara jahron. Quran nyifati yunfikuna amwalahum bil-laili wan nahar, berarti malam, siang, terus sirron wa alaniyah, berarti 4. Sampai seperti itu. Jadi ulama dulu itu sampai hati-hati. Saya tidak sombong ya, saya itu sering belikan kitab santri-santri yang punya bakat alim. Mau aku ngerti kue bakat alim, terus kondo aku tak tuh kono. Tapi dokterno misalnya terus. Tapi nak kesolatan gak apa-apa, tak tuh kono saiki kan gak perlu butuh alim. Tapi nak kitab sing aneh-aneh. Saya itu beli kitab Abu Abdul Farad karangannya Said Muhammad sampai lupa jumlahnya, saking seringnya beli. Ya perbeli itu langsung 10 sampai lupa jumlahnya, saking banyaknya santri yang saya kasih. Biasanya alumni pondok mana yang sowan saya ingin minta ijazah, minta ngaji, tak kasih. Bukan urusan sombong karena tadi sedekah itu harus intub dus sedekah panima. Kalau sedekah kamu tampakkan itu juga bagus. Terus kadang ya saya ngambil waktu siang, kadang malam karena Quran ngendikan bilaili. Tapi kadang sirron ya ada tertentu 1-2 orang yang tertutup tak kasih. Kadang alaniyah pas saya ngaji ada anak 60 tak kasih. Ya itu tadi sirron alaniyah. Jadi nggak boleh sedekah kok semuanya apa? Nah carane sedekah piye wae kula baleni malih. Lawane medhit, ambek nganggo bahasa-bahasa sing elek. Aku nak medhit berarti koyo wong goreng tae. Sesuk isin dhewe no. Wong kok goreng tae meneh. Walek to ora? Walek banget. Wong kok goreng tae. Aja tapi nak bahasa wong tomak gitu. Kok koyo asu, senengane ngeleti utahe. Wis wae ngeri-ngeri. Wae dadi apa? Lah wong Arab malah parah meneh. Wong Arab iku wis parah tenan nang tamsil. Ana wong ditakoki. Wong iku ditenane raine piye kok? Terus aku nak ketemu dekne niteni raine piye? Jadi wong Arab kabeh roten nakarot hati. Koyok tletong garing sing dicocoki pitik. Wong tletong garing saya lek dicocoki. Jadi wong Arab nak darani rai kok trutul-trutul. Iku nak darani kabeh roten nakarot hati. Koyok tletong garing sing dicocoki pitik. Iku elek banget, elek biasa. Makanya kalau suwun ya terus ilmu itu beda be adab ya. Jadi kalau ilmu itu kudu ana kasare, ana kulil haqqo walau kana apa murra. Mulane pangeran ketika menafikan dirinya tidak punya anak, ngendikane seperti anna yakulu lahu waladun. Kok kebayang aku dia anak. Toh walam takul lahu sahibah. Sahibah kanca napa we? Ana wong ngekeki wong liya kok niat untuk tambahan luwe akeh. Iku falayar mongko ora bakal tambah utawa ora bakal berkah apa ma. Yasku tegese ora berkah apa ma indawa. Mungguwe apa la sawaba tegese ora ana ganjaran mujud fi ing dalem ikilah etok utawa fi ing dalem set lil mutin kedhe wong sing ngekeki. Nggih wae jumlah haram kan. Tapi ajane hukumnya haram, tapi nak sampean njuk kurtingan ora haram. Bahasa halusnya orang haram ya berkah, ora berkah loh. Bisa jadi ya haram itu piye? Apa kan? Ya haram berkah. Agak gak sing mantu kelakuane ngono. Agak. Ayo kelakuan kok ora oleh. Biasa wae nek kok bahasa wis pokoke wae. Cuma ning atimu ya empung. Wa mau te opo wae ate tum kang ngekekno sira kabeh ning wong liya min zakatin sangi zakat, sedekatin tegese sedekah. Turiduna kang ngarepno sira kabeh biya kelan zakat. Manane zakat boten zakat sing fardhu boten. Jadi temriki zakat tidak zakat yang fardhu. Makane ditafsiri min zakatin napa? Sedekah. Turiduna kang ngarepno sira kabeh ngarepno biya kelan zakat kowe ngarepno wajah wahi ing ridane Allah. Faulai kamu kote mengkono-kono kabeh rumya ulaika iku almutifuna iku wong sing nikelno ganjarane. Sawabahum tegese nikelno ing ganjarane. Bima kelan perkara aro tukang kersane sapa ngakeh ing mafi.
Fihi ku tetap ing dalam dawuh iltifatun ta mengu. Manane mengu berganti minal khitobi saking domir khitab. Allahu ta'ala iku alladzi Allahu ta'ala iku alladzi khalaqa kang gawe sapa lati kum ing sira kabeh. Summa rusakakum. Mongko nuli maringi rezeki sapa apa kum ing sira kabeh. Ya Allah nyindir kowe. Lha kowe sedekah kok arep-arep dikai luwe akeh. Allah sing gawe kowe. Ya sing maringi rezeki kowe. Nek sedekah ya sedekah wae ora usah arep-arep entuk luwe napa. Tapi nek arep-arep ning Allah angsal lho Kang. Jadi misalnya kula ngekeki ruhin 10.000. Arep-arep digenti Allah 100.000 angsal. Perkarane kan nek Allah nyendat sing paling layak diarep-arep Tapi nak kowe ngekeki pejabat 100 juta, tujuane kok bentuk proyek 1 miliar, niku sing haram. Sing ngekeki yo haram, sing dikeki yo haram. Mergo jelas yo. Nah bahasa Indonesiane sisuap yo. Bahasa Arab niku riba, napa? Riba. Jadi riba mboten rentenir tok, Kang. Kalau rentenir kan wong utang 1 juta kon bayar 1.500.000. Iku rentenir. Rentenir ngoten niku nggih rentenir. Wong nyalami template pejabat atau sing di otoritas 100 juta, arep-arep untuk proyek. Sampai. Iku yo rentenir. Mulane di saya lah Indonesia ngono diharamno nggih saya. Jane aja diharamno tok, aja dilakoni. Penting ora haram ora dilakoni. Penting dihukum haram ora dilakoni ini. Jadi maknane haram itu dialang-alangi terjadi. Kalau baleni malih. Haruma itu bahasa Arab, maknane dialang-alangi terjadi. Mulane nek ana faraid, ana anak lanang iku mahjubna dulure mayit. Karena disebut mahjub khirman. Jadi nek ana dulure mayit, ana anake mayit lanang berarti dulur-dulure mayit itu misalnya mahjub khirman. Dialang-alangi saka hak napa wae. Jadi Allah nak ngaramno zina, maknane ben zina ora terjadi. Nak ngaramno rentenir, maknane ben rentenir iku ora terjadi. Coba wong saiki haram yo ben terjadi yo. Ben wong diharamno iku pernah dilakoni sembrono. Saya ilmu ini sentak wong wis kacau kabeh. Tapi piye zaman akhir ben sebenarnya. Ya sebenarnya ana urusan dhewe ben. Imam Malik ku kula warai dadi wong alim kula warai. Imam Malik ku lucu. Imam Malik ditakoki. Wong sing nentang pemerintahan itu hukumnya piye? Misalnya zaman itu ana khalifah iku sapa. Wong sing nentang pemerintahan itu, tapi orang nentang sing chaos lagi utawa apa terjadi? Mengkudeta mboten ya pokoke nentang lah, nentang tapi orang mengkudeta atau mengimpeachment itu mboten mengimpeach mboten. Pokoke nentang. Ditakoki Imam Malik. Hukumnya nentang pemerintahan itu sebut. Lah karek kelakuane sing mbok tentang koyo sapa? Nak koyo Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, koyo Umar bin Abdul Aziz, sing nentang sing salah. Lah nek padha fasik sing nentang yo fasik, rapati salat, sing ditentang yo rapati salat. Sing nentang yo sing ditentang yo pemerintahan sing korup, sing nentang yo bisnis demo. Cari Imam Malik lucu. Ben diurusi pangeran. Yang takimu wa adzalim bin zalim. Kok dolim mak didu pangeran. Ben kok padha dolim. Jadi Imam Malik lucu tadi. Ben kok padha kok dolim. Semuanya takimu wa jami'an. Kok entah ini disiksa Allah kabeh. Loro gitu. Artinya itu misalnya nyuwun sewu yo, andai kan preman itu kok enggak diurusi negara, enggak ditangkap tentara atau polisi. Antar mereka sendiri juga sering bentrok. Pasti antar orang dolim sendiri kan ya saling bentrok. Saling ingin menghabisi. Saya cari Imam Malik, tapi itu ya mazhab Maliki. Kalau mazhab Syafi'i ya enggak. Negara harus ngambil sikap ketika ada yang nentang. Jika negara disahkan secara konstitusi, maka yang tentang disebut buhot. Buhot itu harus dilawan. Tapi tidak harus dibunuh, dilawan. Jadi aturannya ada. Jika pemerintahan sah, maka haram dikudeta. Tapi itu jelimet lah, sudah masalah-masalah jelimet. Tapi nak dari Imam Malik, dalam sih tentang sopo. Si tentang soleh, si tentang sing salah. Karena pada dolim, buan. Ada pangeran diadat, wong dolim ketemu. Dalimu bariku disiksa apa? Barang. Jadi Imam Malik madzhabe kaya sing gawe sinetron. Sinetron Indonesia gambare ngono. Ana wong jahat mbek ibuke. Jahat ambek bojone. Terus sertifikat digadekno, ibuke diterlantarno. Lah dene mergawe ning kota digarong ngono lho. Dadi wong dolim ibuke. Engko ning kota didolimi penjahat.
jahat jadi dolim, akhirnya ya di dolimi. Jadi sinetron Indonesia gambarannya kok madzhab Imam Malik. Ya kayak kiai loh, kiai rapati ikhlas, ndalah ya bubar umat. Jadi dia ini dolim, gue bodoni umat. Sesuai di umat sing dolim tinggal ngono barno. Jadi ya semua pangeran yang diatat ngono. Jadi pangeran itu sama tak ceritani. Bani Israel zaman Nabi Dawud itu dolim. Dolime pol, sing didolimi para nabi. Pangeran nak ngutus para nabi dolim kan ra oleh. Nabi pilihane pangeran jadi kongkon. Tapi pangeran kepengen males. Bani Israel sing dolim. Akhirnya apa? Ngongkon Buktanasor. Bukat Nazir dolim-dolime wong dipacaki pangeran dolimi Bani Israel dadi dolim makan. Ora pantes to, misale kowe dijotosi preman, kowe kiai saleh. Terus pangeran maringi kowe dewatak jotosi ngidak-ngidaki preman kan lucu, kiai kok ngidak-ngidak wong kan terlalu lucu. Cobaan pisan kan ora lucu. Mesti pangeran iku delala wong dolim iku jupamuk dolim lihat. Ya, padha dolim ben ngono dari Imam Malik. Bani Israel ketika dolim akhirnya dirusak sampai situ. Buktanasor itu yo dolim, jadi dolim mangan. Kok gambaran sinetron itu? Sinetron gambaran ngono. Orang wedok wengkek meloroti sing lanang, bareng sing lanang kiri dibuat. Terus dia katut lanangan, lalah kebodoh nembek lanangan anyar. Jadi bar bodoni lanangan, dia dibodoni lanangan. Terus podo faseke podo dirusak. Nah jadi Imam Malik ben ngono kok. Dolim disiksa wong dolim semayan takimu wah min huma jami'an kok dua-duanya disiksa pangeran berarti gitu. Nah kalau ya rada cocok dengan madzhab Imam Malik. Jadi rada cocok artinya ben dulu mafia ben ketemu mafia engko ora padha ngulingi sesuai ora padha napa ngulingi cara madzhab sinten Imam Malik. Tapi cara madzhab Syafi'i anda madzhab Syafi'i itu negara yang disahkan ahlul halli wal aqdi itu harus sah dan yang menentang boleh diperangi. Itu disebut apa? Disebut apa? Buhor. Ya tentu merangi itu nggak harus pakai represif, bukan ya ada tahapannya. Tapi memang kecenderungan madzhab Syafi'i itu pokoknya mendukung pemerintahan yang apa? Dari zaman Mbah Masrus, zaman Mbah Ali Maksum sampai saat ini zaman Mbah Mun. Agar diundang presiden ya tetap do kerso. Meskipun presiden yang nggak beliau pilih. Biasa itu waliun amri. Makanya mulai dulu rata-rata kiai ada biasa sama presiden gubernur. Padahal dulu nggak mesti yang dipilih. Tapi karena sekarang sudah kadung jadi apa? Waliun amri. Itu sudah tradisinya madzhab apa? Syafi'i. Jadi kalau tradisi madzhab Syafi'i itu kalau kadung jadi waliun amri kamu harus loyal. Ya karena itu disahkan oleh ahlul halli apa? Soal kalau nggak cocok ya ngeritik saja, tapi tidak usah apa kudeta atau mengimpeachment itu enggak, ya biasa saja. Geremeng, ada cocok ya, pokoknya orang Jawa pokoknya apa? Ya geremeng itu kegiatan. Daripada jadi udun, dimpet terus geremeng mana? Allahu ta'ala iku khalaqakum Allahu ta'ala iku alladzi khalaqakum summa razaqakum summa yumitukum mongko nuli maringi mati sapa wa kum sira kabeh. Sumahiku mongko nuli maringi urip sapa Allah kum ing sira kabeh. Hal min syurakaikum ana ta iku setengah saking mitra-mitra sira kabeh itu sekutonan-sekutonan sira kabeh. Iman saking wong asyraktum kang nyiriki sira kabeh billahi ing Allah. Apakah di antara kalian manute ana wong ya falu kang iso nglakoni sapa man yudalikum saking mengkono-mengkono kabeh min saen saking kegiatan apa wae. Panane ngene lho, Allah sing gawe kowe, sing maringi kowe urip, maringi kowe mati. Jajal saiki wong sing mbok sebut pangeran. Misale kayak darani Yesus iku pangeran, jajal. Zaman Yesus ora ono sing uripno sapa. Saiki Yesus mati sing matekno sapa. Kok iso mbok arani pangeran, ndekne dhewe ya mati. Artinya cara keyakinane mereka kan Yesus iku mati. Wong pangeran kok diyakini mati kok aneh kabeh. Nah, jadi pangeran mulane lah jare tafsir Jalalain lah. Ono sing mbok anggap pangeran iso nglakoni iku terus lah manane ora bakal ora bakal. Moya agama iku nek ora bener iku paradoke kake. Wis pokoke paradok wis kake. Kacau kan. Darani pangeran tapi darani doyan mangan. Darani pangeran tapi mati dibunuh kan kewacok kan. Nah, sesuk kan pangeran enggak bisa melindungi diri kan kewacok kabeh kewacok paradok kabeh kewacok. Beda nek agama Islam kan penak.
Allah itu sapa? Pokoke zat paling pertama. Jangan-jangan sedurunge Allah ono zat liyane. Ya berarti sing dadi Allah sing sedurunge iku. Lah nek sedurunge kono ya pokoke sing paling awal. Lan tari Allah itu sapa? Ya pokoke azali sing paling awal. Wis. Ana sing awal meneh iku wae sing paling awal. Pokoke kudu ono, ya sing paling awal. Lah nganti kapan? Ya nganti akhir. Lah akhir piye? Ora ana akhire. Dadi paling ya pokoke ngono, dadi penak. Terus ana kembarane ta ora ya ora ana kembarane. Nek ana kembarane bulet. Kita warai tauhid cara wong pinter cara wong awam. Cara wong pinter ya, cara wong awam wis do iso. Ya, cara wong awam wis do iso kan sudah pinter. Sampe tak kita bedheki. Ana pangeran loro gen kembar. Padha-padha pengen dadi pangeran. Ngono. Sitok kepengin gawe bumi, sitok kepengin gawe ra bumi. Pangeran A muni bumi ana. Jadi pangeran B jangan ada. Terus ternyata bumi ana. Berarti dadi pangeran sing ndi cara? Sing A. Tak cara mantek gak ngono. Wes sing dadi pangeran sing A. Terus sing B anak buah. Lah saiki wis anak buah itu sak udah menimu. Saiki kowe mesti percaya Mas. Mesti ra iso biasane dene. Matematika ra iso. A kepengen iso gawe bumi, tapi ra iso gawe banyu. B iso gawe banyu. Sing dadi pangeran sing ndi? Kan plus minus sih. Kuwajib. Nah cara ilmu mantek sing kelas A, sing kelas ulama, carane mikir gak ngono. A mbek B ku jaya takoki mus kuwi. A mbek B ku perbandingno mergo padha-padha pangeran napa padha-padha manusa. Ketika latihan. Gak jawab, Jawab. A mbek B padha-padha perbandingno atas nama padha-padha pangeran apa padha-padha manusa. Lho ora kok manusa bakas pangeran manusa bocah kok ora Jawa ora Arab. Mas, gak usah isin musuh. Ini kan konteksnya bakas pangeran. A kamu bandingkan B itu dalam konteks sama-sama pangeran. Terus A, B itu podo kan, podo-podo pangeran. Oke, sepakat. Terus gue anggap podo-podo mampu, tah awalnya kayak yakin yang paling mampu A, B gak mampu. Podo-podo mampu. Wes kan kamu kan darani podo-podo hebat, podo-podo mampu. Terus dites kan saya dites. Dites kan gaya bumi. Ternyata A iso, B ra iso. Nak cara mantek pancen utekmu wis salah. Kowe muni padha-padha mampu ternyata sing mampu atok kowe darani B mampu kowe wis goblok. Paham ya? Jadi dari awal ora ono B mampu kok kowe salah duga. Paham? Wong salah duga kok mbok terus-terusno. Mestine dadi ora ono bahasa rasido pengira kowe sing salah duga pancen min awalil amri. Pangeran yo mau atom, beu. Kayak ngene lho, kowe nyangka Mustofa mbek Ruhin iki padha-padha alim. Bareng maca Jalalain, sing macet sapa pantes iki. Sapa sing macet antara niku? Mustofa ya. Apa padha macet e? Jadi kalau dalam ilmu mantek, yang disalahkan tuh orangnya, orang yang punya zon. Makanya wa inhum illa yazunnun, kesalahan manusia itu mencari Tuhan kok lewat apa? Zon, lewat zon itu penyangkaannya wong A B B kok dianggap podo-podo pangeran. Bareng dianggap podo-podo pangeran, sing A ternyata mampu gawe bumi, sing B ora. Sekarang pertanyaannya, tidak mampunya B itu karena kamu songko nggak mampu, apa awal-awalnya nggak mampu? Awal-awalnya nggak mampu. B sejajar dengan A mergo tekem sing salah. Wong karwan ra sejajar kok sejajarno. Rom ngenteni gak mampu. Tapi kan hakikatnya gak mampunya kan min awalil amri. Mulai dulu juga gak. Nah, sekarang misalnya pertanyaan kan bisa saja Gus B bisa gawe bumi tapi ra iso gawe banyu. B iso gawe banyu tapi ra iso gawe bumi. Terus pertanyaannya adalah kowe kadung darani syaratnya pangeran apa mampu. Ala kulli shay'in mampu melakukan apa? Berarti kayak goblok ping 13 malah. Wong A yo terbukti ra mampu, B ora kok kompetisekno dadi mesti pangeran yo ora A yo ora B. Dadi goblok meneh. Ora paham. Lu paham tenan ora bisa diterang. Makanya kritiknya Allah nak ambek wong kafir iyat tabiuna illa dzon wa inna dzanna la yughni minal haqqi syai'a. Dadi mikir kebenaran ojo nganggo
Lho, nang ngoten wong ambek pe padha ra mapune kok mbok kompetisekno mbok kandidatno dadi. Berarti pangeran di luar iku, dono melereni, napa? Paham ya? Gampang di. Nganggo ilmu bodho be ilmu alim. Gampang ilmu alim kan asline, luwe awet maksudnya. Tapi ya angel ya. Ya dilatih maksudnya, dilatih. Suwe-suwe pinter di. Nah, pinter ya bebo pinter pokoke suwe-suwe iso. Nah, mulane pertanyaane pangeran hal min syurakaikum may yaf'alu min dzalikum. Saiki buktekno iso tenan nglakoni ta ora. Lah nek iso ya ora usah pangeran. Tapi oleh ora pangeran yo mulai dhisik ora kok mulai raisane. Cuma kowe tau nyangka iso. Nah sing salah penyangkaan kan. Mulane pangeran ya akhirnya ya pangeran iso apa ya. Kul huwallahu ahad Allahus samad. Ya pangeran itu mesti sito, ora ana kembarane. Kok nek ana kembarane ya repot. Repote mau. Ternyata misalnya Allah membandingno Yesus. Terus Allah iso gawe langit bumi Yesus ra iso. Terus barane banding ku piye? Wong karuan ra banding kok banding-banding. Malah wong aneh. Wong ketoke padha kok ketok wong karuan ra beneman kok. Mane ngaji tauhid ya ben kulino nopo pakai logika sing solid ya. Lah ora bakal liyane Allah banding ya. Subhanahu wa suci Allah wa ta'ala namo lur Allah amma sang apa wae yusyrikuna kang nglakoni syirik sapa wong akeh piye. Utawa yusyrikuna wa bihi. Sebab itu Allah selawase maha suci dari yang mereka tuduhkan. Wong kafir nuduh pangeran itu ana Yesus. Wong Yahudi nuduh ana ngene. Allah itu terbebas dari apa yang mereka katakan. Mergo omongane mereka mudzon sehingga berdasar fakta nopo ilmiah. Zuhara pertelo wal fasadu kerusakan fil bari ing dalam daratan, il kifari tegese daratan. Ya iki kono anane belantara. Bikuhtil matori misalnya kelawan apa? Paceklihe napa? Udan wakil latin abadi lan misalnya kelawan sidike tanduran. Wal bakhri lan rusak apa segara misalnya. Il bilat tegese pira-pira negara ala tikang alat anhar kang ing atase pira-pira mata air sing anhar ing atase pira-pira dekat sungai. Ini cari Imam Suyuti misalnya bikil latimaiha. Kelawan dadi sidike sungaine banyune anhar. Jadi Imam Suyuti nak maknani bakhri ora kok segara. Telah nyata kerusakan baik perkampungan yang asli perkampungan darat kayak gunung kayak maupun perkampungan sing ning kawasan kepulauan. Jadi bakhri bukan lautnya tapi napa? Perkampungan sing ning kepulauan. Ail bilat allati alal anhar. Jadi bukan bakhernya tapi napa? Bilat. Ini cari Imam Suyuti. Sama ras pendapat yang usul kan. Tapi kita yo ngani ngoyo. Oh, sak sampean kok tentang Imam tuh. Walat. Bima kelan perkara, kabeh bumi cek lautan iku rusak bima sebab perkara. Kasabat kang nglakoni apa edinasi, apa tangan-tangane manusa. Oleh rusak misalnya minal ma'asi saking nglakoni pira-pira maksiat. Liudzi ka supaya ngicipno sapa Allah hum ing kufar bil ya iklan ya. Nah kira kita nopo dhaharul fasadu fil barri wal bahri maka sabat aidin nasi liudzi ka berarti bil ya. Wan nuni lan nun berarti nopo linudzi ka berarti ngangge dhamir muazzim nafsa. Linudzi ka supaya ngicipno sapa ingsun apa hum ing wong akeh bil ya iklan ya liudzi ka wan nuni lan nun apa linudzi ka ingsun ngicipno ba'dal ladhi sebagiane perkara. Ba'dal ladhi sebagiane perkara amil kang lakoni sapa ngakeh. Ai ukubatahu tegese ingsun ngicipno ing penyiksaan ning ba'dal ladhi. Ukubatahu ya. La lahum namna sapa ngakeh iku yarjiuna gelem bali sapa ngakeh. Wis kene kula suwun sinten mawon sing dakwahi Allah niku anut adate pangeran. Dadi pangeran ana wong salah kaya apa iku pangeran tetep dawuh la allahum yarjiun nak menawa gelem bali. Mulane sampean ra usah ngafir-ngafirno tiyang, menfonis tiyang wong ngono ora bakal apik. Ora oleh wong pangeran sing pangeran wae kabeh sing kaya apa salahe jek disebut la allahum yarjiun nak menawa gelem bali. Manane ya tubuna tegese menawa gelem tobat.